tenan nyatani mau bernompo andekan dasar andekan komplitan anjeri rodo lumayan bisa kanggo ubengan mawar singgih lan penyanyi kenapa Rata kacang mico koresi Song sistem lan dekorasi Mitra soting iki Asoy bakde Sarene mangkar sinden Saben dino wirawiri Mrono mrene tujuane arep golek informasi maklar sinden krungu kabar wong sing arep duwe gawe ana ngendi nadyan ado mesti bakal diparani sasi ngareng intawan lumayan nyanyi penyanyi nih lemu-lemu tur akabenya ayu dasar wong lagu ni jujur rezeki saya sempurna hasil sing Allah Sabetino wirawiri Prono mrene tujuane arep golek informasi maklar sinden krungu kabar wong sing arep duwe ono ngendi nadyan ado mesti bakal diparani ya kudu ubek ngono kuwi lho kudu ubet lumayan ora gur meneng ae ning lumayan kudu diubetke maklar sinden mbok menawa entuk sak campur sarine amin sak sound sisteme amin sak syutinge lek mitra lek mitra Lek mitra sasi ngareng entuk wong